ajene ngono lho, enek iki perkarane ya enek. Wong gerang ngene iki. Lah bocah kaya ngono apa iki? Wong kene iki lak seneng budaya. Seneng. Lah ya makane roh generasi sakmene iki seneng piantune. Alhamdulillah seneng. Lah malah mulo kabeh. Oh niki wae saweran ngoten to, Mbak. Dipendet damel atraksi ngoten. Ya ampun, Mbah Lurah iki terbukti. Kuwi nyapa kuwi? Remi. Nyawel apresiasi. Iki bisa dhisik sama. Pak sapa kan? Mbah Wo. Bela. Mbah Wo iki kok ora duwe isin to. Lah nyapa kok Cilik 100.000 besar gerang. kowe iki yo Ora bagian, Mbak. Aku sebagai seniman mencontohkan yang terbaik. Nek balik duit ora. Nek kok kebangetan temen sampe. ya ora ngono lho. Mbah Wo iki ning kene Mbah Wo, Mbah Lurah. Terus kabeh pamong kuwi wis melu andil acara iki kinteke yo akeh. Oke, yang usane kono kene dijo kok. Ya maksudnya kowe iki yo mbok kowe apresiasi. Lah iki lah acara iki lah meriah. Napa? Ngentekne atusan yuta lho. Alhamdulillah kepemimpinan Desa Krowe nanggap reya geden. Engko bengi sik enek wayangan dalam rangka nekakne uruk anyar mriku alhamdulillah. Aku seneng karo baluran jasa-jajarane yo. Nanggap wayang. Wayang ora dinyang. Reoke kenyang nerikil. Kowe iki mbok aja mbungak wadi ngono. Nek oh aku kok kene iki jare bintang tamu. Heeh. Dikira panitia. Mangkene to ajine awak ki saka tumindak, ajine raga saka busana, ajine diri ki saka lati. Omong ki sing becik. Delok bocah cilik-cilik ki duwe lambe dinyomo. Irung dinggo ngambu. Mripat ya dinggo ningali sing apik. Oh, Kuping lho nggih ngrungokne sing apik. oh, lagi gaya apa iki? Oh, malah cilik lho. Mak. Diurus kae. Cek lambe kok dicok lho. Sapa dhisik? Ya iki pro iki. Oh, Pilak-pilak lambemu tak culek. Oh. aku dhisik. Yo, Sebagai contoh, yo. didelok masih ngene iki ya. Mas opo potongan moncrot kok, Mas? Masih aku iki. Kowe ora kok Mas. Apa? Pak Lek. Layak toko antep pikirku nek duwite akeh. Napa? Watu iki. Ampene iki duit ora ibu. Wong kene panitia iki tamu ya. Tiwas duit ibu kok ilang. Oh ngono jane diwai bobot ngono to. Aku teh Pak, ST aku ST. Nek salah tak audio langsung. Iso asal bareng. Ayo.
ngondi lho bocah iki. Lah cek mandakan wedi bui ning bak ngalo. Kene le. Tak judoi. Kan lek bocah cilik lek pegang uang banyak-banyak iki gak oleh. Lah jadi sampean kudu sing ambil sing tengah. Iki bocah mendidik dengan baik. Lek bocah samene disangoni akeh, iki banyak. Lah bahaya iki ngopo lho wong iki rajin menabung. Nabung apa? Lah malah nek dititipne kowe iki langsung tak enteke jam 11 kanggo tombok nomor. Apa langsung Kudu nomor 3 oleh larangan agama karo hukum. ya Jawa ngono lho bocah. Kene Pak, Judi iki lak ora oleh. ora oleh. Udu nomor ya ora oleh. Ora oleh lek titip ora apa-apa. Ya sekali ya. Blas ae kowe. Kok tak kasih 10.000. Kakak matur suwun. Panjang umur. Ya selalu. Ngomong yo. Lalu gimana? Nah, kita cinta budaya ya, Mas. Alhamdulillah. Saya kena, Mas. Saya kena. Parah, Yon. Lakono lho. Iki iya gemes ning bocah ya gemes. Anak mimi ana sek. Ora guru. Bocah sampeyan kon kayang terus kok. Sik ciri sampean ku guru kok banyak, Sok. Ora tenanan iki. nyekel sang akeh ya sing njaluk jamu. Aku tong-tongan karo bocah iki. Ketoke meneh kok glundung. Pripun? Iki sono ya ora tak jak ngentek-ngenteki kok iya. Karena angen-angen dhewe 200-an ya rene kabeh. Tapi ora apa-apa, Go.
bab tanggapan no. Nyapa? Ora sampe tumpane mobil wong itu mobil jumbo. Iki lak layangmu. Oh, jumbo-jumbo tak Ora jipuk. Sapa arep pakai jipuk ku kok. Ki nggonmu to? Ya ya. Mas masalahan pertolongan Mas. Wong kok to. Nyapa? Potonganmu ngono kok iso. Pripun? Kowe iki lak apa ki bayokan suduken kowe nggih? Nek suduken ki ora oleh nggawa dhuwit akeh-akeh. Aku lho watu iki engko ya kan iki lak nggih tangga. Kowe iki kanca-kanca mendung. Lah kok mendung? Aku sambat ngono ki ben ditambahi nek. Iki kena dingge tombo pisan. Iki ditukokne minyak kayu putih, iki dingge ngeroki. Apa? Tenanan ngono kok ngisi-ngisini ngono. Adewe lho nek ngejob nek kene wis adoh dino kan. Oh ya ya. Semiran gagahe kaya ngene. Ora sumbut belas ki. Terus saya bongkok. Paling enggak adewe rene iki mau ya nderek polah, urun polah karo urun dedonga. Kok potongan moncot, dungan awakmu dhewe dungan wong kene. Ya maksudnya adewe iki lak sing dirah ki polahe. Public figure kudu omong ya sing apik. Mugi-mugi sedaya masyarakat Growe panjang umur sedaya Allahumma. Sehat selalu Allahumma. Panenane sae-sae Allahumma. Ternake sehat-sehat Allahumma. Paling ndak ngono kuwi. Yo. Iso kerja tak kowe iki. Pokoke aku dongane masyarakat kene sing penting kompak. Amin. Wong tuwek enom kabeh wis terbukti. Rukun kene juga kabeh panas-panas gak enek sing sambat. Panitia kene yo kompak tepuk tangan buat panitia. Panitiane jos cekatan saestu. Teh lagek mudun urung diombe undur neh. Kamu
muga-muga pamong-pamong Balurang selalu kompak. nggih. Tahun ngarep biasa ngadakne neh sing luwih meriah. Amin. Terus semoga bisa menjadi pemimpin yang amanah. Allahumma amin. Iki engko lak wektune sik uga. Lalu esrek Lah iya to ndang dicak-cek dadak merake nek 20 lho. kowe kira iki. Sing 18 lho teko. Ya. Ora isin karo Mbah Lurah lho nyawang tok. Iya sisihne kono. Sisihne kono ganti Mas. Mas potongan moncot kumpul akhir. Nyalin. Uyah lah kali tahu. Kok kamu ngono kok iso? Lah ku nggih ngenakne udan kok dino nek tenanan kok. Biasa ae kok. Atau waktu Ando metu.